Kula niku nggih rekake nyonto jenengan. Oh alhamdulillah. Rekake bengi apa ki Balang isuk no karepku jajal-jajal neter keterimane ngurip. Iya. Jajal tak nyambut gawe dadi guru aku. Nggih, alhamdulillah. Terus kuat. Bengi wayang isuk guru. Nggih mboten kuat niku kula. Oh ndak iso. Malah kanca-kancaku astabratan niku malah nggo juluki kula. Ya napa? Malah padune dadi guru arep gendak murite. Lho ngono ku lho. Apa ya ndak omongan sing elek to ngono kuwi. Keterangno pikirane cah Victor ya. Ngono. Ya. Justru jenengan itu piye-piye? Apa? Anu maksudnya dhek ya ora kuat manuler. Ya wis wajar to. Mboten tenagane sing mboten piye. Swasana jagat raya gegering kahanan labet pakartine manungsa kang kumingsun ngendel-ndelke rumangsa menangan nganti ngiwake rasa kamanungsan kamangka para pinter wis nate ngendika ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa tut wuri handayani nanging tetembungan mau ing jaman saiki muspra tanpa guna ibarat sinapu dening lebu anane mung tembung ing ngarsa ngumbar swara ing madya numpuk bondo tut wuri padha ngrogoti kekudung walulang macan sikut-sikutan jegal-jegalan sing kuat nindes kang sekarat sing kudune dadi patuladan
ngalor ngidul adol guneman. Gara-gara pedhot peteng ngalimputi negara Ngamarta. Kawula cilik dirampok bandane, dibegal nyawane, ditindes nasibe. Mati aku. Hei, Malik. Hei, oh. Edah mati aku. Ah. Waduh, mati aku. Ah! Hei! Wah! Waduh, waduh. Aduh mati aku. Aku arep kok kapake mingkemo cangkemmu kowe. Kowe kuwi mung wong melarat. Becik padha manuta aku. Tak wenehi dhuwit, tak cukupi apa sing dadi kebutuhanmu. Watone kowe gelem berontak marang negaramu negara Ngamarta. Yo, kowe berontak ana negara Ngamarta. Padha nganakno unjuk rasa kang cekak cukupe Punta Dewa ratumu dikon leren nggone dadi ratu ana negara Ngamarta. Yen kowe nganti wani berontak ana negaramu, bakal tak mulyake sing dadi uripmu. Ora sudi, aku ora bakal sudi nuruti apa sing dadi perintahmu. Aku ya ora bakal sudi. Senadyan aku wong melarat, ning aku ora wani nerak pernatan. Prabu Punta Dewa kae ratuku sing banget tak tresnani. Mokal bisa dadi ratu yen ora ditresnani karo para kawulane. Bangsat kakek bebangal kowe. Bakon mati kene iki. Tublas. Iki aku Patih Rekyana Harya Sengkuni.
mburi saka plasa Jenar patih negara Ngastina jenengku Patih Sengkuni patih sak donya sing paling jujur dhewe preman-preman bayaran sing takon gawe rusuh ana negara Ngamarta tinemune jebul gagar wigar tanpa karya kondangan karo anak-anak Pandhawa ya ta ya Sengkuni ora bakal kurang akal anggone bakal golek cara murih ringkihe para Pandhawa Pandhawa yen dikok cara kasar sajake ora bisa tegese kudu nganggo cara sing halus Sengkuni bakal ngerangkul wong-wong sing dipercaya karo para Pandhawa tak baleni Sengkuni bakal ngerangkul karo wong-wong sing dipercaya karo para Pandhawa wingit pasemone wibawa kekuwunge ngedap-edapi kang dadi cahyane hanenggih punika ta pamonge tanah Jawa Sang Semar Badranaya Sang Semar mung bisa angelus dada hangunjal huswa dupi mirsani kahanan aning jagat raya kadah kang samya cacat cinacat rebut bener adu otot satemah dadi sandungan ing reh gegayuhan nanging Sang Semar wis datang samar marang mobah musi ing kahanan hamung mesem ningali gelaring kawontenan dekating batin Sang Semar arsa ambangun desa ora mung bangun desane secara lahir nanging uga bangun jiwane bangun batine wong sak karang kadempel niate Sang Semar nggih badhe hambangun desa gawe geger nganti sumundul ing akasa satemah tetungguling para dewa nenggih Bathara Guru utusan kelawan Bathara Indra lan Bathara Brahma kinen hamrepeki niate sang pamong tanah Jawa dewa-dewa sugata marang sureng preng bukan arum ngendan weng kawiat narada ngepalani
Semareka den prayitna semurire heka ambalik tetyani kandayani Trisanya Purnama sasi gilar semetining tengahing latar milangono lintang Bima Sekti mbegegek ugek sadulita hemel-hemel lae layak prenjake padha ganter jagone padha tarung yen ora kleru sing dadi panyawangku iki kaya Bathara Indra lan Bathara Brahma kang sowan ana sudungku karang kadempel kene. Nuning nggih Kyai Semar Badranaya kula pun Indra ingkang abiyantara sowan. Kula pun Brahma ingkang sowan Kyai. Musik kok kadingaren kowe para dewa gelem saba omahku sing mung ana dusun. Mo kalian kowe kabeh ora ana perlu. Kyai kula namung dipun utus kalian Rama Bukulun Bathara Guru. Dadi kowe sing mrentah supaya rene iki guru lakar kados mekaten. Lah banjur perlune apa mekaten Kyai? Sakmangke kayangan Suralaya nembe geger. Kayangan Suralaya ke Taman Goro-goro kagiri-giri mubal endute si Blegedaba ngakak tutuke kumitir petite Sang Hyang Nagaraja akarya bingung bilunglungan para hapsara mewah hapsari sareng dipun teliti kanthi permati kayangan Suralaya saged geger tinemunipun punjering geger dumunung wonten papan karang kadempel mriki Kyai. Awit paduka Kyai Semar Badranaya kagungan niat badhe hambangun desa. Kula pun Indra lan Brahma dipun utus kalian Rama Bukulun Bathara Guru kinenak-yenaken kabar menika. Paduka Kyai Semar badhe ambangun desa kala wau punika kabar ingkang bener menapa kabar ingkang kabur Kyai? Hakiat ori sanggap perangu ori nanggul kinempit kehempit dosa ngerep naning bawono Semar wis ngira yen para dewa mesti bakal mratitisake perkara iki. Yah to ya, pancen tak dodo. Kuwi kabeh kabar sing bener, kalamun to aku bakal bangun desa. He Indra lan kuwi Brahma. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Duh Sang Kyai, sejatinipun punapa maknanipun paduka Kyai kok ngantos kagungan niat badhe mbangun desa? Desa pundi ingkang paduka badhe bangun Kyai?
lan ngagem ragat saking pundi Paduka Kyai Semar badhe mbangun desa kala wau. Nyuwun sewu ki, nyuwun sewu. Punapa Paduka Kyai Semar meri kalian panguwasa tunggal Kayangan Suralaya ingkang dipun asta kalian Rama Bukulun Bathara Guru. Indra, kula wonten dawuh Kyai. Aja cethek sing dadi pamikirmu Indra. Babar pisan atiku ora ana rasa meri senadyanto sak mrica binubut. Aku ora kepengin nglungguhi kayangane para dewa. Aku ora melek karo panguwasane bapakmu ya kuwi Si Manikmaya. Lah lajeng Paduka Kyai Semar badhe mbangun desa menika dasaripun menapa wewatonipun menapa? Indra lan Brama kula wonten dawuh Kyai mangkene ya. Sing arep tak bangun kuwi dudu desa tata lair utawa desa sing magrong-magrong. Ning sejatine kabeh mau mung prasimbol. Yen mung bangun desa secara lair, saiki desa ngendi-ngendi iki wis apik, saiki ngendi-ngendi desa kuwi wis becik. Sing tak karepke bangun desa kuwi Semar arep bangun jiwane para manungsa kang manggon ana desaku Karang Kadempel kene. Nata rasa lan bangun morale para kawula. Merga apa? Merga Semar ana jagat raya iki wis dikodratke dadi pamonge tanah Jawa. Wis sak trepe pamong kuwi momong karo kawulane. Benerke sing kleru, njejeke barang sing bengkong. Ngelingke sing padha lali. Semar yen kon nyawang kahanan saiki, aku wis ora mentala Indra, Semar ora mentala Brahma. Apa maneh kemajuane jaman. Saiki wis ana barang sing gedene nggur sak gegem sing gunane kanggo nyedake wong sing adoh. Kuwi wae para manungsa ora bisa gunakake barang mau kanthi bener lan becik. Malah ana jerone barang mau isine mung kanggo ngelek-elek lan nyacat padha padane umate pangeran, kok gampang mendumuk salah liyan. Ngopo kok ora gelem dandani kelakuane dhewe-dhewe? Kok ora gelem mawas diri, ora gelem mulat sarira angrasa wani? Indra, Brahma, dadi niatku sing bakal bangun desa iki ibarate wong lara Semar sing bakal golek tombo. Kyai, pranyata luhur ingkang dados gegayuhan Paduka Kyai. Indra nyuwun pangapunten awit saking kutunging raos cubluking pangertos. Kowe ora kleru Indra. Merga kowe mung dapur utusan. Kowe mung dikongkon. Malah saiki tak jaluk anggone Semar duwe niat bangun desa iki, bantunen ya Indra, bantunen ya Brahma. Punapa ingkang kedah kula bantu Kyai? Punapa ingkang kedah kula bantu Kyai? Mangkene iki sajake aning Madyapada wis akeh manungsa sing padha kelangan kiblating kautaman. Para pejabating negara racake wis padha lali karo dasare negara. Kamangka ya mung kanthi dasar negara kuwi mau pejabate negara bisa nentremke negara kelawan para rakyate.
Sentana Praja saiki wis ora mentingke kawulane, ning sing dipentingke mung kaperluan pribadi lan golongane. Satemah ngentengke marang sambat lan panjriting kawula cilik. Mula melu-melu wong ngelingke marang para menungsa kang padha lali karo kewajibane. Semar percaya dewa duwe cara dhewe nggone bakal ngelingke marang titahe, nanging tetep nganggo cara kawicaksanan. Yen iki mengko kasembadan tegese Semar ora rugi anggone duweni ancas bakal mbangun desa. Prawaca dawuh pangandika Paduka Kyai kalilan Indra badhe nyuwun pamit badhe nindakaken jejibahan menika. Kula pun Brahma ugi nyuwun pamit duh Kyai. Duga ginawa ati-ati aja nganti keri Indra lan Brahma. Petruk Bagong padha mrene. Dewa-dewa sugata marang soreng prang ngudani arum harum ngendan wing ngawiyat narada ngepelani anakku sing tak tresnani Petruk kantong bolong. Wonten dawuh Bapak nyeluk kula Petruk. Anakku Bagong dalem ta Pak? Panganane gethuk nyeluke papa. Buayane sok kemutha kowe. Papah lagi di mana? Papah ndaut. Petruk Bagong wonten dawuh. Kowe bocah loro tak timbali merga ana kewajiban sing kudu mbok lakoni bocah loro. Kewajiban apa, Pak? Dina iki kowe bocah loro budhal ana negara Ngamarta. Sowana pepundhenmu para Pandhawa matura karo bendaramu yen arepe nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Weh, kok ndadak nyilih Jamus Kalimasada kangge napa lho, Pak? Tak gawe syarat anggone bapakmu iki bakal bangun desa. Arep bangun apa, Pak? Bapakmu arep bangun desa, Bagong. Nguntale renek arep bangun desa. Sapa papah kuwi lho? Wong nggo mangan sesuke mikir duwite kan endi arep bangun desa, bandane company apa piye? Bagong aja crigis kowe. Kowe bocah loro durung ngerti karepku. Mengko nek wis kelakon nyilih Jamus Kalimasada kowe rak ngerti dhewe apa sing dadi niate bapakmu iki. Kok bakale dadak duwe niat bakale bangun desa. Bidal sakniki niki, Pak. Iya. Kula kalih Bagong tok niki. Iya, kowe karo Bagong wae.
Mas Gareng mboten dijak. Ora usah dadak ngokeh-ngokehi biaya. Nggih, ngestaken dawuh Kang budak budal. Wis aja kesuwen cah loro enggal budal. Lumarap marang Praja Ngamarta sowan para satriya, satriyane tanah Jawa. Ya kuwi bendaramu para Pandhawa. Nyuwun pamit Bapak, lebda ing karya Petruk lan kowe Bagong. gawe brangta rena wengi tansah ngrerujit ati guyumu lan esamu ing netra katon ngeglo tanduk aris ulat manis sepet mantu anteng tajem tur prasaja sun kantimbreng tilang sari Batopak. Kakang
sagara rupa risedeng nalendra yaksa halalaku kang malwaya ingkang gambira marang ngisi siyung metu Prabowo Guru mawali Ditya Durbala Harasa Latalah bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kubra adikku sing tak tresnani Yayi Dahonosari tak sawang-sawang kok kowe kaya wong bingung apa ana sing kok pikir wayah mangan kowe ora mangan wayah turu kowe ora turu ragamu saya dina saya kuru ragamu saya dina saya kuru jan-jane sing kok penggalih iki apa Dahonosari Mara gage matura kelawan aku kakangmu Prabu Gorodahana Kakang Gorodahana piye Yayi Dahonosari ing ripalungguhan iki adimu lagi nandhang kunjana apa Kakang kunjana apa iya kunjana kuwi tegese edan popo ki tegese lara lire lara kedanan utawa nandhang kasmaran pancen bener Kakang wah dalah la banjur bocah saka ngendi sing kuwawa manjing ana rasa munduk wis ana 3 candra iki tegese 3 wulan aku kimpenan wong lanang sing baguse ora jamak bocah lanang mau dedeke ngringin sungsang pengawak Guwaya Teja ya mung bocah lanang kuwi mau sing tansah ngridu jroning rasaku Kakang nanging emane kabeh mau ana sajroning pangimpen upama ketemu langsung ndahne ya mendah bungahku Kang mendah bungahku kok ya mung lewat ngimpi upama ketemu langsung ya wis tak ambungi ngiwonengen Kusik to kusik iki dadi cah wedok mbok rada jual mahal ngono cah wedok kok memeti ae kowe iki wong durung ketemu karo sing dikarepke kok wis nyosor wae dadi cah wedok ki mbok sing iso ngajeni karo awake dhewe ngono merga kowe kuwi bocah wedok ki ibarate upamane piring kuwi piring kaca yen wong lanang kuwi piring plastik ngono bocah wedok ki piring kaca sepisan tiba pecah ter wis ora iso diingge neh ngono beda nek calanang iki piring plastik tiba bolak-balik yo panggah gila-gilu ngono lho banjur wong lanang ngendi sing kok karepke nduk Dahonosari diwalik rasane ya Kakang yen manut pangimpenku priyayi mau saka kasatriyan Plongko Mati ya kasatriyan Tanjung Anom jenenge Raden Abimanyu Kakang piye Abimanyu edan-edanan
Santa Pandhawa tata kadiwisaya ngendriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan marang Boncabayu Boncabayu wisikan pagulingan lima bareng aku kandha Abimanyu Kakang Gorodahana kok mbranang sing dadi pasuryane ana apa Kakang? Oh, Dahanasari, Dahanasari. Kowe aja ngukur borok lawas. Kowe ngerti apa ora? Abimanyu kuwi sapa? Abimanyu kuwi trah keturunan darah Mandura. Krana Abimanyu kuwi anake Dewi Sembadra. Sembadra kuwi adine wedok Prabu Baladewa. Dene Prabu Baladewa kuwi Nalendra ing negara Mandura. Kamangka sejarah wis nyeritakake negaraku utawa negara Paranghagni kene. Negara Paranghagni kene iki biyen klebu ke bawah wilayah negara Mandura sing dipimpin karo Baladewa. Satemah biyen negara Paranghagni bisa merdika dhewe, adeg negara dhewe. Dadi yen kowe kepengin gandeng asmara kelawan Raden Abimanyu sing isih kelebu trah keturunan utawa margane wong Mandura, padha karo iki mengko bakal mbaleni sejarah lawas. Ora wurunga negara Paranghagni kang wis merdeka iki bisa dadi gedhi bale wong Mandura. Aku ora sudi yen kowe gandeng karo Abimanyu Dahanasari. Duh Satyaning Sun Gusti margiya lara asmara rangu-rangu gong mangharang Kakang Gorodahana, panjenengan apa ora tau krungu ana tetembungan tresna iku wuta? Tresna kuwi ora bisa dipeksa. Merga tresna kuwi uruping jiwa luhur. Yen mung gagas perkara negara Mandura lan negara Paranghagni tak kira nganti besok ora ana rampunge, Kakang. Yen aku kelakon sesandingan karo Raden Abimanyu malah tak kira bisa dadi jalaran rukune ing antarane negara Mandura lan negara Paranghagni kene, Kakang. Ora ana tembung rukun kanggo negara Mandura lan negara Paranghagni. Yen kowe rabi karo Abimanyu, sisip sembire luput katuranggane, pengapesan utawa kelemahan saka negara Paranghagni malah bisa disebar ana negara Mandura. Wekasane negara kene bakal gampang dibedah karo wong jaban rangkah. Aku ora condong, aku ora rumojong yen si Adi Dahanasari bakal sambung tresna karo Abimanyu. Ya, yen pancene Kakang ora sarujuk ora dadi ngopo. Nanging Dahanasari yen wis kadung tresna wani nekate. Kapalangan mlumpat karanteo bakal medhot. Aku njaluk pamit ya, Kakang. Aku njaluk pamit ngupadi ana ngendi dununge Raden Abimanyu, Kakang. Lah Dahanasari kendel nekat tenan kowe.
Sinawut kang katrajang ing Kahana Wadya sangkep keprabon perang kang obro margata bocah tumenggung kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun Kirapna wadya bala saka negara Paranghagni saperlu nututi kang sarta ngupadi lungane adiku Dahanasari supayane gelem bali mring negara Paranghagni surak gotong royong aja nganti lali nok nggih amit madal pasilan dosinuwun budhal tina iki bocah tumenggung. Aku
hey wah hey hey wah hey ah hey ah hey ah hey ah hey hey ah hey awas hey ah hey hey ah hey hey ah hey ah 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 hey ah hey ha ha hey ah hey ah hey ah ah wah hey rồi ho ah hey ho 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 ah hey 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 ah hey ah Ê, quê, wow, ê, bà ơi, quê, ê, ấy, ô, ơi, ê, ê, ê.
Mijil langenira sang nahar bakti lampah kira alon Gina ora bak Badaya yuwarakna nira Iwang suksma mangadili nuwih payungana marang panjenengan ingsun ingkang angka sepisan ora liwat ngaturke rasa puja puji syukur kunjuk marang purbaning Gusti kang maha welas kang sarta asih awit ya mung panjenengane kang wis paring keslametan lan karaharjan tumrap para umat kang sumebar aning jagat raya utamane marang para warga gung ing negara Ngamarta Yayi Werkudara Yayi barep kakangku ana dawuh apa adiku Yayi adiku kembar kula wonten dawuh Kaka Prabu sakwetara padha dikepenakne anggonmu padha lungguh yadi awit pun kakang durung bisa wawan pangandikan kanthi pratitis kelawan siadi jalaran kalungguhan sakmengko negara Ngamarta kerawuhan tamu agung pepundhenmu ya pepundhenku saka negara Mandura dalasan para pinisepuh saka negara Ngastina iya sasana saha wanci tak aturake marep kakangku anggone manem Brama marang rawuhe pepundhen lan pinisepuh
Matur nuwun Dimas. Duh Koko Prabu. Koko Prabu jejimat pepunden kula donya prapting delahan Koko Prabu Mandura. Sami wilujeng rawuhipun jeng Koko Prabu Baladewa rawuh wonten negaring Ngamarta mriki duh Koko Prabu. Weh latalah. Nirbaya nirsangsaya awit panguwasaning Gusti ingkang akarya jagat lampahipun Kang Raka ing Mandura mboten nyandung sambi kala setunggal menapa kinanthi karaharjan kang sarta keslametan Yayi. Duh Koko Prabu, sak rawuh paduka jeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegahan panakrami pambagi mugi kunjuk. Alah inggih Yayi, inggih. Dahat katedha kalingga murdosih panakraminipun Yayi Prabu Puntadewa ingkang rumentah dhateng pun Kakang ing Mandura. Kosok wangsulipun Yayi. Kosok wangsulipun puja pangestawanipun pun Kakang Kewala mugi konjuk wonten ngarsanipun Yayi Aji ing Ngamarta. Inggih Koko Prabu. Gorawalan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Wardaya miwah ana rah daging kayuwanan. Mboten langkung sumangga kula dherekaken lenggah ingkang kanthi prayogi duh Koko Prabu. Matur nuwun Yayi, matur nuwun. Karaos mboten kirang sekeca lenggahipun Kang Raka ing Mandura anggenipun sowan marak mangarsa wonten ing Pendapi Agung Nagari Ngamarta ing dinten ripalenggahan samangke. Sak sampunipun jenak ingkang samya pinarak jenjem ingkang sami sumanggem kejawi saking menika duh Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa andadosaken kaget garagapan raos sing manah kula nyuwun pangapunten menawi wonten kekiranganipun gubuh lungguh suguh kang sarta aruh awit anggen paduka rawuh wonten ing nagari Ngamarta mboten paring cecala langkung rumiyin menawi mboten mokal menawi mboten wonten babagan ingkang wigati dene kawis tingal rawuhipun jeng Koko Prabu Mandura katon sumengko pengawak bojro sigra kang mawa gita kang amengku kadati paduka Koko Prabu Baladewa rawuh wonten negari Ngamarta sarimbit kalian Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengkuni. Duh Koko Prabu jimat pepunden kula donya prapting delahan winalik raosipun kula pun Puntadewa winalik raosipun kula pun Sudha Dwija Kangka kendhih kemrungsunging galih kesuk panata ling kalbu daya-daya kula Puntadewa kepengin mangertos wigatining perlu njeng Koko Prabu kepareng rawuh wonten negari Ngamarta ingkang sarimbit kalian Bapa Sukalima kalian Paman Patih Harya Plasa Jenar. Pramara reh manguswamya ngambeng kadi karunaning kaswasih ring marga Hamalagung Prisang Ganda Mastrat maca lengleng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus amara wayahanto inggih Yayi Puntadewa mugi kawuningan kula bidhal niki wau mboten bidhal saking negari kula negari Mandura nanging kula bidhal saking negari Ngastina mila kula sarimbit kalian Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengkuni. Lah apa to wigatine perlu kula sowan wonten negari Ngamarta inggih awet kula ditangisi kalian Yayi Prabu Duryudana Nalendra ing negari Ngastina. Yayi Duryudana sambat kalian kula awit sapangke negara Ngastina ketaman pagebluk mayangkara larang sandang larang pangan ugi ketambahan kathahipun bencana alam ingkang animbrung wonten bumi Ngastina wiwit saking bumi horeg banyu segara ingkang mumbul wonten daratan kang sarta gunung ingkang anyembur lahar sedaya kala wau mahanani negara Ngastina
Mawut kahananipun mila Yayi. Sak mangke Yayi Duryudana sakurawanipun butuh bantuan saking Paduka Yayi Puntadewa sak Pandhawane. Duh Koko Prabu wonten dawuh Yayi. Menawi babakan sakehing pagebluk kang sarta awising boga kang sarta wastra niku mboten ngemungaken dhateng negari Ngastina kemawon. Ananging negari Ngamarta inggih sami nampi pacoban ingkang gegirisi kados mekaten kala wau Duh Koko Prabu. Lho, dados kahanan negari Ngastina sami kalian kahanan negari Ngamarta mriki Yayi lakar kados mekaten Dunjeng Koko Prabu. Pagebluk dereng saged sirep negari Ngamarta ketaman pacoban inggih menika Ngamarta sakmangke nembe kelangan geden-geden. Tuh, sing ical napa Yayi Prabu? Ingkang ical nuwun inggih rayi kula panengah Pandhawa satriya Madukara pun Janaka utawi Arjuna. Yayi Janaka sampun tricandra utawi 3 wulan laminipun murca saking negari Ngamarta menika. Yayi Janaka ilang, Yayi Arjuna murca lakar kasinggihan Duh Koko Prabu. Lah talah, ya jagat dewa Bathara jagat Pramudita. Mekaten Yayi, mekaten. Sak menika Yayi Duryudana nampi wangsit saking dewa, mbok menawi negari Ngastina saged pulih kados wingi uni, yen to saged boyong wujudipun jimat jamus Kalimasada. Yayi Paduka Yayi Puntadewa menika kondhang kaonang-onang kajara saindenging jagat raya. Nalendra sing sabare kliwat ukur. Tur toya duweni watak ora mentalan. Aja temung bandane nyawane bakal diwenehke yen to pancen ana sing bakal njaluk. Mila saking menika Do Yayi, kula nyuwun mulunging ati Paduka Yayi Puntadewa. Mboten ketang sewulan, mboten ketang 2 wulan. Jimat jamus Kalimasada badhe kula ampil wonten ing Praja Ngastina. Minangka syarat pulih lan waluyaning kahanan negari Ngastina ingkang samangke nembe ketaman pagebluk Mayangkara. Inggih namung wonten asta paduka kanthi pancatan jimat jamus Kalimasada. Kahanan negara Ngastina saged malih jati temah nirmala Yayi Prabu. Leng-lenging driya mangu mangun kung kanduhan remang lerlena tanpa kanen lerlena tanpa kanen yen tamtu lusa yen tamtu lusa mengko sang dyah utama lah ing kono to wau lagya eca kang nedeng wawan pangandikan kasaru geger pasiban jaba gegering jawi labet pisawananira petruk kantong bolong repepeh gawe cingak ingkang samya mulat. Lagin cawawan sabda rekang samya sumewa gegering panggilan kata samya naraka wonten wirata mata
iku saknyatane kunjang serat winangun mung kemana luri rinekung muni rinangung rinangung merasakan riasi angklek sesidenan kaprok batin selam suwe-suwe manuju kata bengking angklek mandi apa sikra saya rabda sumandi Anjelah Kang Puspita kasiliring samirana mrek Sekar kadung ngas gandanya maweh raras renaning driya Amit pasang Kalimantabek pisowanan kula sinabeta ing ila-ila duni dumawaing tawang towang. Sinuwun ing ngamarta nyuwun sewu sowan kula nglemah bengkah nyela-nyela ngabiyantara wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Petruk padha becik sak tekane kantong bolong ana praja ngamarta. Nggih, awit pangestu paduka sinuwun ing ngamarta sowan kula winantu ing berkah kawilujengan ndara keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti konjuk wonten sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Petruk, wis ndak tampa ora liwat pangestuku tanpa nono. Nggih, kula pundi mugi andadosna jimat. Sinuwun ing Mandura ngaturaken sembah pangabekti sinuwun. Iya Petruk, wis ndak tampa dikepenakne anggone padha lungguh. Inggih sinuwun. Ndara kula jadi pati bekti kula katur nggih Ndara. Iya Petruk dikepenakne anggone padha lungguh. Inggih ngestaken dawuh. Gong, adikku Bagong. Apa Mas? Mbok ngaturne bekti to, Gong? Ngaturne bekti karo sapa? Ha ya karo sing duwe omah to ya. Sinuwun Prabu Puntadewa sembah pangabekti kula kunjuk wonten sesembahan kula sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong, dikepenakne anggone padha lungguh ya Bagong. Inggih Pak Jan. Suguhane banyu mili ya, Truk. Iya. Prabu Puntadewa ki wong Sembada, Prabu Puntadewa iki wong Sumbut. Lah iya to. Jan tenan awake dhewe lagi tekan kene iki Jan.
karo panitia negara Ngamarta kicit nyek yuga. Suguh gupuh lungguh aruh ndak ngucilani ya Mas Petruk. Ah iya, Dan panitia negara Ngamarta ki cokat cakut rengginas trampil. Oh ngono. Trampil panitia kene iki. Kok kowe iso ngarani trampil? Mau wedange disugone ning aku wedang rong tak ombe iki wis diundur lho, Truk. Ah iya. Ngawur. Kowe iki aja crigis, kowe iki aja mbling. Lah nyatane kowe diijoli sing anget. Nah iya diijoli sing anget. Dara Werkudara sembatang ngabekti kula konjo nggih Gus. Bagong iya ora liwat pangestuku ditampani nggih. Kula pundi dados jimat gesang kula. Sinuwun Mandura Prabu Baladewa dibekteni, Gong. Piye? Sinuwun Mandura Prabu Baladewa dibekteni. Ora sudi, Truk. Aku ora sudi eman-eman cangkemku, Truk. Ngapa kok ngono? Aku ki nek enek adegan wayang ngene iki aku wis hafal. Hafal piye? Iki engko kok awake dhewe mertamu, awake dhewe kok medaya, Medaya ning negara Ngamarta. Siji enek Prabu Baladewa, loro enek Pendhita Durna, telu enek Sengkuni. Iki engko keri-keri mesti enek gegeran sak nomer iki engko mesti. Aku ki kulino ndelok wayang kok. Wis ndang matur apa butuhe ngono wae. Petruk ana wigati apa dene Petruk Sumawana Bagong sowan ana Sitinggil negara Ngamarta kene. Inggih, cekaos kemawon nggih sinuwun. Ngaten, bares mawon nek jamake wong aluhur, Petruk niku dinuta. Ning gandeng sing ngutus kula niku mung sak Bapak Semar, kula cekap dikengken kali Bapak Semar ngaten mawon. Kowe dikongkon apa kelawan Kakang Semar? Ngaten nggih sinuwun. Kula wau enjing jagongan kalih bapak ditimbali Truk rene ya. Ana apa to, Pak? Kula nyauri ngaten. Bapak ngendika, kowe dina iki tak kongkon mara ning negara Ngamarta, matura ning sinuwun Prabu Puntadewa mbok menawa bapak arepe nyilih jimat Jamus Kalimasada. Kula kaget. Kula nyauri, nyilih jimat Jamus Kalimasada arep didamel napa to, Pak? Kula nyauri ngaten. Ngene, Truk, bapak ngendika malih. Jimat Kalimasada arep tak nggo syarat, arep tak nggo sarana amarga bapakmu iki bakale bangun desa. Jan aku gumun setahun jembreng serendeng, Truk. Apa? Gumun karo bapak iki. Bapak dikira mangan ning sing mikir arep dadak bangun desa, rika-rika arep bangun desa. Rokoke njaluk kancane lho. Bapak Semar arep buka WA tetring kancane lho. Dadak arep bangun desa apa? Wis meneng ngono tak deplosi rahmu ta. Ngaten, Sinuwun. Kula lajeng tanglet kalian bapak. Bangun desa ki maksude piye to, Pak? Bapak semauris ora susah kakean takon. Saiki enggak budal nyang Ngamarta ngejak adimu Bagong. Siap, Pak, kula ngaten. Ya, mila Sinuwun. Kula sowan wonten Ngabiyantara paduka Sinuwun ing Ngamarta. Mboten sanes kula badhe nyuwun mulunging penggalih Sinuwun Prabu Puntadewa. Mboten ketang sagebyaring caleret. Kula badhe ngampil wujudipun jimat Jamus Kalimasada minangka dados sarana Bapak Semar anggenipun badhe mbangun desa. Bangsat elek Petruk madhep rene. Sumangkah anggros rusumbar lindu bumi kunjing kumaluduk guntur ketuk umup kang colon di Truk ana apa, Gong? Aku meling karo kowe, aku wanti-wanti karo kowe ya, Truk. Bagong meling apa, Bagong wanti-wanti apa? Nek iki engko sida geger tenan Sengkuni sing jotosi ben aku ya, Truk. Musik ta?
Kok sewajake guting to karo Sengkuni. Patih bejijat senengane dadi provokator, ipat-ipat aja nurun anak putu. Wayang sakul tak paling tak getingi, paling tak sengiti, paling tak anyel iki Sengkuni, Truk. Sebabe apa to kok Bagong kok geting karo Sengkuni? Biyen bojoku tau dikeloni Sengkuni kok, Truk. Ngawur lah bojomu geleman kok. Lah pas butuh ya aku lho. Sak butuh-butuh kok bojo kok didol. Mangkel aku lah ngono mangkel. Enten napa sinuwun Mandura? Sumrupa. Sok kamu mapan ana negara Ngamarta kene madha karep karo kekarepane Prabu Baladewa. Maksude madha karep kawruhana Petruk. Tekaku mapan ana negara Ngamarta ki ya bakal nyilih wujude jimat jamus Kalimasada. Kinarya Usada negara Ngastina kang bakal samengko lagi ketaman pageblok Mayangkara. Mula kowe aja madan-madani kekarepane Prabu Baladewa. Sing nembung arep nyilih dhisik ki aku. Mara gage kowe mulya. Omongo karo bapakmu Semar yen jimat jamus Kalimasada wis disilih dhisik karo Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Kowe duwe dhuwit gawe mulih apa ora? Yen ora duwe dhuwit tak sangoni kowe gek ndang minggato. Aku sepet nyawang raimu. Kowe dirupak-rupakne lho, Truk. Kok nggur meneng ae innallaha ma'asabirin. Wong sabar kekasih Gusti Allah. Walalah, kowe kok dalil barang. Oh, piye to Mas? Santrine Mudin Sombron iki. Ngaten sinuwun nyuwun sewu. Sowan kula mriki mboten wonten niat padha karep kalian kekarepan Paduka. Niat kula murni diutus kali Bapak Semar supados ngampil wujudipun jimat jamus Kalimasada wonten ngarsanipun sinuwun Puntadewa. Aku ya dikongkon Nyai Duryudana Nalendra Ngastina. Lah rek ngoten, pangkat sampeyan karo aku niku sami, pangkate padha-padha kongkonan. Dados sampeyan nek badhe ngusir kula niku mboten berhak. Wong padha-padha kongkonane, padha-padha tamune, padha-padha ngombe wedang sak gelase. Lah wong sing duwe omah ora ngusir kok sampeyan kok lancang arep ngusir Petruk. Petruk. Jimat jamus Kalimasada kuwi mung siji, bakale disilihke ning aku, dudu kowe. Upamane disidane disilihke teng sampeyan, kula nggih mboten ngertos. Karo dene kula niki teng ngabdi sinuwun Prabu Puntadewa. Kula ngabdi dhateng para Pandhawa. Niku pun suwi, niku pun dangu. Arep dikaya ngapa lan kepiye? Pandhawa niku mboten saged nglalekke perjuangane wong cilik kados kula niki. Prabu Puntadewa sak pendawane iso duweni derajat pangkat, iso dadi pejabat. Ya mergo didukung karo wong cilik. Tur Pandhawa ora tau lali karo wong cilik. Niku pemimpin hebat, niku pemimpin sing jos. Beda karo pemimpin sing elek. Sadurunge nyalon gayane nyedhaki wong cilik, nyumbang kono, nyumbang kene, bareng wis lali, bareng wis dadi pemimpin lali karo rakyate, sumbangane mau dijaluk neh. Tambahi Truk, tambahi apa? Matane picek. Ben marem. Gak oleh ngomong kasar ki ning negara lho kok. Pripun? Sampeyan Prabu Baladewa niku dadi pejabat merga dipercaya karo wong cilik. Mula aja nyepelekke karo wong cilik. Ambak Petruk niku wong cilik, Petruk ora tau nglanggar hukum. Petruk tetep taat karo aturan negara. Buktine Petruk ya tetep bayar pajak. Lah pajeke rakyat niku nggih damel bayari pejabat, didamel bayari wong-wong kaya sampeyan niku. Tunyu cangkeme Truk rasa kesuwen. Sabar to, Gong. Kowe mau ngandani sing kon sabar kok malah kowe sing muring-muring. Kowe aja melu-melu ki urusane Petruk. Sisan gawe rame sumbutke karo biayane, Truk. Yo. Niku lho sinuwun niku. Pun sedaya niku kari ngenteni keputusane sinuwun Puntadewa. Upama sinuwun Puntadewa sidane nyilihke dhateng jenengan, kula nggih mboten masalah, no problem bagi Petruk. Kula tak sing ngalah. Upamane jimat Kalimasada disilihke teng Petruk, sampeyan ya kudu nglenggono. Petruk, dalem. Ora iso, kowe kudu minggat tekan kene. Mboten purun, minggat. Mboten purun, sakniki mboten purun, mengke nggih mboten purun. Sing duwe omah wae ora ngusir kok sampean badhe ngusir. Petruk bosen urip yajian.
padha montap lir kinetap duka yayasine picoco bang mawinga wengis kumejot padoning ladine trandit ngundarandir desmalaning leketeking jagat gelah-geleng bumi pados mring dajelanat sukertaning bawana Petruk yang satelek kowe cekak cukupe Petruk wani karo Prabu Baladewa apa ora lho kepeksane kula nggih wani kalian jenengan kepeksane lho nggih arep dikaya ngapa lan kepiye laire dhisik Petruk timbang Baladewa sampean jamane isih cilik jamane isih dadi Kokrasana sing momong Petruk lho sing ngedusi Petruk bareng saiki dadi wong kondang kok sewenang-wenang kali kula tegese kowe wani karo Prabu Baladewa lho ilang wedine kari wanine nek ngono metu njaba nyapa tok ning njaba tok ning jero e penak apa to gak apa iki lho gegerane oh gegerane omonganmu rusuh kepeksane kula nggih wani kali jenengan ayo nyododon didora enteni alon-alon negara Kestra alah kesuwen Petruk iki mau lale Sumalale ambrek kandel putu rajau kelong woi bagong rajar nyuwun pamit sedulur Kadya dara-dara miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama paninta ing praja ngadil bejo dadi bandara rinerepan mring pro abdi kahanane ora mendoning malah sangsaya andodra yayi aja wasu melang rasamu Purbawasesa pasrahna marang aku Werkudara kang bakal jumangkah Werkudara sing bakal kumrembyah misah ing antarane Kakang Baladewa lan Petruk kantong bolong iya di aja ninggal kawaspadan pun Kakang bakal manjing ana sanggar pamujan meminta purbaning Gusti baya sapa kang pantes lan mentes diampili wujude jimat jamus kalima sada iya Yayi kembar Yayi Nakula kang sarta Sahadewa kula wonten dawuh Kakang Mas kula wonten dawuh Koko Prabu mugi antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih bubarna kang padha gantung sebo pun Kakang Arsa kundur hangedaton Yayi nuning nggih dhateng sendika ngestaken dawuh Koko Prabu sagebyar katalika mau wis paripurna pangandikane Sang Buminata Prabu Puntadewa Giya Jengkar Arsa kundur hangedaton bawane Sang Nalendra wis tanggap ing sasmita
Amber